sih, Bos? Bukan, Yong. Oke, Bos. Bos. Belas, Bos. Bos, rasa gue. Bos ini pilih jalan nih gue. Iya, Bos. Bos. Udah pasang jalan, cepat. Ini, Bos. Udah pasang nih jalan, Bos. Masih. Woi, kono. Yo. Entra. Lapor, Bos. Pasti ini job orang potong. Iya, Bos. Ini, Bos. Bos, jangan main, Bos. Kira gua delok opo sih piye ora ngono Bos, ampun Bos. Terus iki lho ora rokokan Bos. Bos kudu kon anak bae. Goblok. Ora budak ngono karo kowe. Oh, aku kan preman lagi belajaran, Bos. Belajaran iki ora preman. Apa, Bos? Belajar sekolah TK. Aku pengen oleh duit, Bos. Mulane aku melu sampean. Wah, ngono kok kotor dulu. Di, cepet. Main ning nang sapa. Bos, sok. Ora, Bos. Ora nek popo. Ora iso ora mangan kowe. Ya wis, Bos. Ora mangan aku pokoke melok Bos ae. Aku ora mangan kuwi enggak mangan. Yo nek kowe ora mangan aku kudu mangan, Bos. Bos, pasang. Yo, Bos, hati-hati. Yo, Bos. Aso, Assalamualaikum man. Abi, ora apa-apa nih. Ambulans. Duit Aku mau ke duit. Jangan duit aku cek banter. Woi. Orang duit aku. Jangan duit. Orang duit. Woi, tumpakno sepeda motor orang Ini duit. motor sepo ya motor nyelek. Kok nyilek. Jangan duit. Orang duit. Iki Coba lumayan, Bos. Goblok maling. Orang di duit. Orang duit. Wes usahamu. Bos, orang duit tas yo wis yo. Aku wis ora mangan kowe. Aku ora duit ora mangan. ya aku ke duit Mas. Woi, ATM, dompet. Dompet. Duit ATM. Iya, Bos, duit ATM, Bos. Duit ATM Mas. ATM, Bos. Duit sik. Orang di sini Bu hajat ATM dong. Ini Bu. Anu wae Tak juga sik. duit ATM kowe. Ya. Iya. Tapi aku gak bilang pas Mas. Sepeda motor kan gaji. Kayaknya. Orang duit, Bos. Tak gaji pun ATM Mas. Wes, bawa ATM ini. Tak jual duit ya. Iya. Bos, Duit. piro? 60 lah. Lah aku mau beli duit piro? Ya, sadar sampean toh. Duit kena ATM. Wes, Iya Mas. saya kenal kanca kowe. Anak buahku goblok kowe. Tak nunggu sih ya. Kowe Enak rokok terus Mas. tak parah kok jero
rokok. Ya, rantir. Dulu ya Mas ya. Wes ra apa-apa. Suwun Mas ya. Anak putih kok suwe tenan iki. Jejak bapak lo Mas. Jejak bapak tenan. Ki montorku nyelek ini. Betul kok. Aku mari kok kenal Mas sampai bulan ini gini kantor. Langsung ngomong itu ora ono. Udah mau apa yang nginep terakhir rencana. Berani Mas. Bos. ATM. Bos, Piye. berhasil, Bos. Ah. Dewe kok. Terus? Ya Ya, Bos. Bos. Eneng, Bos. Saya duit 100 piye? 100. Lah wes seneng kok bali 2000. Ya. Kene lho. Kowe kok Iya iya. kowe kok penak men lho nggo dhuwur kuwi khusus bosku iki. Pecik bosku. Kene iki wilayahku kabeh. Kono ora wilayahku kabeh. Pecik sik. Sik lho kowe. Penak, Bos. Apa pateni nek bosku kabeh? Iya Mas, seperan Mas. Ndi duwe? Kaplok aku iki wakil Wakil. preman. Iya iya. Aja deh Pak ya. Wes ngombean aku iki. Oh, cuman macam Iya iki iya. bosku iki sadurunge dia tersentuh orang lain yang tersentuh dulu. Kok guyu-guyu? Iya, seperan Mas. Kaplok iki. Enggak sampai jaluk pirang. Enggak, Bos. Kekerasan itu dilarang di dalam hidup sehari-hari. Preman. Oh iya, kok. Bos. Yo, Preman. Bos. Ampun. Preman kok. Yo. Iki wes ngene. Enggak sampai jaluk pirang. Jadi aku ki mau mbek 20.000 to. Nah. Kowe tak kei sangu 100, penting kok duwite balik 20. Oh. Iki 100.000 asli, jadi Nah. aku ijoli duit asli. Iya iya. 20.000 ya. Iya. Kowe janji ra ijoli. Kowe nang budal kowe. Tak tahan ki barangmu. Aku kok piye? Kowe balik rene ki aku duit 20 lagi tak balikno duit. Iya Mas. Seperan Mas. Seperan Mas. Ya. Budal, Bos. Wis Budal, aman, Mas. Bos. Oleh duit 20. Matur suwun Mas. Ya, siap. Bos, oleh duit, Bos. Piye anak buahmu? Mantep terang. Alon-alon. Piye anak buahmu? Mantep toh? Mantep. Nah, iki lho, kowe kena mbok andal apa sesan golek duit besok. Sesuk piye? Mobil. Ya. Tak cukup setere, tak cukup setere. Lihat mobil piye? Mobil. Nah, Ya dibentekno ning ngarepe to. terus dicukup. Jedang. Bane dicukup. Bane dicukup. Gitu. Udah piye tuh, Bos? Tak mau kok suwe Bos ceritane piye iki? Anake dibujuki kene, Bos. Nek sampai gak balik, nek gasak iki. Waduh. Aku 117 song. Wah, iki apa wis teko bocahe? Santai sik, Bos, santai wis. Kok mengisor ae cah kuwi, meleset ngono. Kok mlayu. Yo. Piye Mas? Kowe lenggo kene sik. Iya. Ndi duite? Seperan Mas. Piye? Kene duit pecahan Mas. Waduh, mati aku tempatane bosku, aku ora lek duit. Piye, Bos? Piye, kok ora lek duit? Duit pecahan. Kowe maus bukan area B yo jadi. Oh, ban bocor kering. Hah? Banku bocor. Lagi nambah ban kering. Sakno Bos bane bocor, Bos, iki nambal ban. Di sini entek. Ya wis penting ngene le. Sepenting sesuk mbok balikno. Iya sesuatu apa? Karena kejujuran itu adalah kunci segala-galanya. Jadi orang itu nggak boleh berbohong. Aku tinteni kancaku ning kono. Kowe apa internet aku? Ya, itu kejujuran. Intinya itu orang itu satu kejujuran yang dipercayai. Iya Mas. Karena kejujuran itu adalah kunci segala-galanya. Iya Mas. Dan saya ucapkan terima kasih dan sampai jumpa di lain waktu. Iya Mas. Bos, yes, dimaklumi Bos, mari balik bocah Bos. Sakno Bos. Kasih ke aku ah. Hah? Enak. Sopo iki? Rara dulu. Ya wis, nang ngalih kowe. Ora ono ya? Terus Terus Mas ya? Nah, ya wis gak apa-apa wis. Nyaman kabeh iki posisi nggone bosku kabeh. Nah, kelo aku tua aku ning kene. Layak kabeh iki. Sono Mas ya. Ya wis. Ya. Oke Mas ya. Ya. Nanti. Iya. Mantap Bos. Pentingnya intinya iso saling membantu lho Bos. Kene preman tapi yo
jiwane sosial bos aku. Gak iso ngono kuwi. Iki mah aku nyelek duit tok duit uang mau tak silek 100. Terus piye bos?